Ya Allah, kelingan jaman biyen kerja SCI nek jajan ning ngene ibu niki. Assalamualaikum, Bu. Tumbes, Bu. Ya Allah, sehat, Bu. Alhamdulillah. Gronjol lupis kalih ketan, Bu. Ya Allah, sehat, baik. Beda dak? Nggih, Pak. Ketane anu napa, Mbak? Ireng kok kita kecampur. Campur mboten napa-napa, Bu. Campur kabeh. Nggih, enten ketan lopes, gronjol, jan komplit. Nyel-nyel. Mriki pundi, Bu? Anu bulu. Bulu, Bu. Nggih, Oh, nggih. nggih. Antar-antare lapangan bulu, ketan lopes. Mbah ni. Dikit jagan. Nggih. Pokoke mbiyen nek bali saka SCI nglegake tumbes mriki, Mbah. Daleme ndi to saya? Kula mbringin. Ya, beda syukur alhamdulillah. Orang ngasta ning SCI. Mboten. Saiki nderek garwane. Nggih, nyambut damel teng griya. Pokoke awakmu nek Salatiga lari Simba iki kudu mampir, pokoke enak banget lupis jan. Gronjole paling enak. Pokoke